Pun ta, Pak. Heeh. Mane lho wong sampean Iku mau guyu-guyu. cicilane saiki lunasane. Lho, ibuke wis noleh-noleh. Iya. Ndang rono jarene ngono. Heeh. Oke. Nggih, diparingi sak lagu. Nggih. Malih nggih. Niki napa? Khusus sing gadah damel niki setunggal lagu malih nggih. Pundi niki Bapak sapa rek? Maaf rek. Ndangane kata Bapak waca. Sumardianto. Oh, Bapak Sumardianto. R kudu ngono. Harus. Pak. Pak Sum. Mar. Pak Toh. Ayo Pak Toh. Pak. Pundi sing gadah damel niki? Pun tilem ta, Pak? Heh? Ayo, Pak. Iki lek sampean gak maju-maju, gak buyar-buyar. Monggo, Bapak, setunggal lagu malih niki. Nggih. Nggih. Pak. Kita tawani loh sampean, Pak. Aku jarang-jarang tawa-tawa. Asik. Asik. Asoy. Kesuwen kayak camping gunung ae. Loh alah, jarene wis kok wis. Ya apa sih? Ra iki mau capek gunung tak sepot, jarene capek gunung. Gak jelas. Bo, lu kon tak Wis ayo dol rek, wis kendangmu dalu, lho ya. Rek. Pak, Pak Toh. Pundi sih Gek-gek piantune? sae. Pundi piantune, Bu? Niko niku ndi? Ha niko. Lambi hitam. Hah? Hitam. Pak. Pak tak kei lagu bebas ya Pak ya sampean tak tawani ya gak gelem lho Pak, Pak. Pak. Pak Toh. Pak. Loh, sik omong-omongan rek. Oh, ah. Sik rundingan. Napa Pak? Hah? Sing ndi sing iku ta sing iki? Iki sing ngadeg iki. Ayo Pak, Dek. Wis. Sing lemu iku lho. Sak Ayo, Pak. lagu nang wis ya wis dalu. Ya wis ayo, sak lagu ayo. Wis dikhususno nang sing duwe gawe ngono lho. Ayo. Ayo si Joko. Oh, Joko Suryo. Tak kira Joko Kondo. Pak, ayo sampean ojo tunggu jangan ae Pak, tak tunggu aneh. Ayo Iya, Pak, Bu. sak lagu kas. Apa sampean jalak lagu apa? Gak usah nyawer sampean kan wis nyawer. Ayo Pak. Pak. Yuk disusul. Waduh, alah rek susulun rek. Nggih niki pun durasi Pak nggih, lagune bebas mawon nggih. Nggih. Pak. Astagfirullahaladzim. Bapak emek tola-tola tok monggo Mbak Nora. Heeh. Tiga iya apa? Denok Mas. Deno. Kok ae iki lagi positif. Sampai gunung. Puspitanala. Oh, Puspitanala. Duh. Mo. Wonge njaluk denok. Iya. Nu. Ayo nu. Denok, denok.
Enok. Saiki bote sik goleki rek iku mbok nisor dhewe ngene lho digerayai sikan. Ojo dukur-dukur Mas iki kecetit engko. Ding ding. Wis Caca. Oke. Ora bakal cukup lautan mangsi mugi rendah ayumu kaya widodari mungkin iso entek alunan lagu Lu nangis? nyeritake gedene rasa sayangku ya putra budaya.
Nggih, sampun. Matur sembah nuwun nggih. Lho niki para kadang Sturisno budaya ingkang kinurmatan. Wonten wekdal punika atur pasugatan inggih menika Kutha Kepang sak kembaran ingkang kabekel dening Prabu Jaleng Srenggi Sawat Jawa Baranipun.